Gawe pesanan seblak 70 porsi buat Jumat Berkah. Kebetulan sing pesen kuwe owner Duta Grosir Baju ya, Lur. Pesennya satu porsi itu seharga 20.000. Dimulai dari jam 6 pagi aku wis siap-siap nang kene, miki direwangi juga nang kancane nyong. Karena kebetulan bapak suami gue kerja ora bisa libur, sing biasanya nyong nak apa-apa gue direwangi nang bapak suami, dadi nang kene nyong golek rewang. Sing nang jero lagi ngerebus per topping-toppingan, nyong nang jaba ge kompor sijine maning gawe kuah seblak, Lur. Pokoknya sing tak utamain disit ya anu kuah seblaknya ya, Lur. Soalnya masaknya lumayan suwe, sekitar 40 menit ke nembe mateng. Terus bar gue ngadem maning kan garap tak wadah plastik sebelum disokna maring panci. Soalnya nek di plastik nang mobil bakalan koclak-koclak. Mbok wutah kayak kejadian sebelum-sebelumnya di plastiki pada wutah. BTW ki nyong gawe sewajan semene gue kurang ya ternyata, tapi engko nyong nang kana gawe maning, Lur, soalnya kan nyong gawe stok galon kang omah. Lanjut maning, tak tinggal gue kuah seblaknya kon ngenteni umep kena kena nyong garep natani pepper bole, persiapan lah ya, karena beberapa topping ana sing wis matang sing digodogi. Ya mbok rika-rika pada sing garep pesen juga kayak gie, garep nggo acara hajatan, sunatan, nikahan atau arisan atau ulang tahun dan lain-lain boleh maring nyong juga bisa. Untuk porsinya terserah Rika garap porsi berapa ribu boleh. Sing porsi 20.000 ke isine gue akeh banget, ana bakso ayam, ana bakso sapi, eh udah bakso ayam, bakso ikan, bakso sapi, odeng, cikuwa, kembang cumi, ana sosis, fish roll, terus ana dumpling, dumplingnya dumpling ayam atau keju, pokoknya ana kerupuk juga, ana mie, ana jamur enoki juga, karena jamur enoki disiram karo banyu umep, banyu panas gue wis layu, wis enak dimakan ya gue lah ya jere, tapi sing doyan nyong ora doyan. Keloloten anggar mangan jamur, Lur. Alhamdulillah miki nyong wis rampung kabeh prepare, ki nyong gari langsung lanjut OTW maring Pondok Gede sekitar jam 10 karena perjalanan tidak begitu lama, cukup memakan waktu 40 menit karena tidak macet. Singkat cerita ki nyong wis gutul nang lokasi ya, Lur, ki nyong wis prepare kabeh, wis ana ngantri juga, iklan disit ana Princess Putri garep lewat kamera ya. Mungkin Rika sing sokan ngerti live ya ngerti lah ya ke Putri ke siapa, host live nang Duta Grosir Baju. Terus sebelahnya ada dua porsi, sing porsi langsung siram atau masak juga boleh. Pokoknya sing gelem ngantri ya dimasak ya, ownernya kan minta yang spesial, jadi aku langsung masak di situ ya, Lur. Ben buket ceritane. Lanjut maning ke nyong nganter kloter kedua nang store ya, Lur. Bar gue nyong langsung balik deh.